Yuk. Elok iki bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah. Wah, pinter, pakai bagus. Leres to? Hah? Leres? Bener, leres. Kuwi nggo aku ngopo? Aku jujuk-jujukne adekmu to kuwi. Kersane ngono riyen. Oh, iya kaya tinju kae ya. Tinju. Kan ngombe sik. Ben kersane mboten grogi to nggih to Pak Dalan. Oh, iya. Dibanyoni. Oh, saya ben. Dibanyoni sik. Heeh. Pancen Mbak Yune gemati ya. Ayo. Cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Ana pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Gakek lho. Ayo. Ono nang nang. Ono. Ono nang. Malah nyeluk pakmu piye? Kusnun kusnun ngono. Pake Pak Kusnun. Ya, terus apa apa? Selendang kuning. Pelingan cilikan. Bendoro. Bendoro niku napa to? Eh? Pak Dalang. Kuwi bos. Bos. Nah, bendoro kuwi bos. Oh, nggih. Ah, iya. Dadi kae sing gunang terus kae Pak Bendoro. Pak bos. Pak bos, heeh. Oh. Bendoro kuwi orang yang mempunyai kedudukan. Oh, nggih. Heeh. Dadi pamane mau enek bendoro. Semar to, kuwi duwe bendoro jenenge Raden Arjuna. Oh, nggih, nggih, nggih. Nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Iya. Wurung marang bendoro neno diasulestio ijen rincangake ale
monggo ibu-ibu PKK. Oh!
luar biasa.